porsi makane. Wedi nek bingung ngajeng balik. Setengah ya ora. Ya wis kurang kok yo. Mbene nunggu cabai. Biasane ora kurang nek ngene. Yo, sing lor iki masa kurang. Kuwi kok ndelok keterangan meneh sarane sintene, Bu. Iya. Nek montor ngombruk. Damel adonan apa, Bu? Tempe, Pak. Niki tepungnya tempe. Tepung tempe nggih. Nggih. Kados kuliner-kuliner ngoten nggih. Nggih. Oh. Kadang mboten niku mboten kalih ngedol tiyang. Senang. Nggih. Kurang banget. Nggih tak kurang biasane. Biasane nggih cowok janganan niku mboten. Monggo Ibu. Lokasinya teman-teman ya, di atas pegunungan ya. Ini hijau semua teman-teman ya. Nek warek ora sido. Pindang. Nek iki kok glani apik-apik kacang konci ya? Oh, kok glani kacang nyaran kok iki? Panjang-panjang itu. Nggih, niku nyaran, Pak. Pertama ngoten. Oh. Jajane tiyang desa, Bu. Walah niku sing sosek. Nggih. Nggih, alami. Nek goring-goringan niku saiki. Nek beli mbok jajal wong. Disian, Pak, ibu kula niku nek ten. Wong kok makas go papat. Apa? Lah kula ngerti ya, makas go papat. Enggak iki tekane lho. Mekas nek ora dititike tiwas mekas lho. Nggih. Lah ya pesen ki target to nek pesen iki jam piro dititik jam piro lho. Lah wong dinone kan antri wis 2 jam nang ibu yo ngono kok.
Aku kan ngene iku lho Bu sing dhisik nang didoli dhisik dikeki dhisik aku ngono. Wis antri 2 jam. Lah kok agar ngimbohi disaut ontelan dinyakno. Angger disaut ontelan dinyakno. Ya nangis ta bocahe. Iku nggih pun SMA Bu larine niku. Lari. Nangis. Nggih nangis kok. Lesu kok. Niku lho tiang sampean mriki lho Bu. Urung tak kei tepung beras lho. Jadi kini tawar kacang uang mau saiki. Jadi mateng turun. Apa to yo? 1 jam. Pirane? Keren-keren nggih. Cepet niku aku berarti. Aku sih dak malah saya rupanane ngene iki lho. Sudah tahu. Dene tewe larang. Iki kapone songo. Sik to. Tak gendel niku ligang 100. Masa. Bongkok-bongkok. Kapok mboten kecil kacang. Pas lah. Kau itu senengannya biasanya no gunung-gunung ini gini. Jadi itu boleh. Tak kira tanah itu kan gua itu punya nih malah larang. Betul. Ya anak aku mau tanah murah bah tuh kalau saya gini kecil. Nggih. Ayo kita berangkat kalau bisa keliling. Dengan kawet tok pun. Oke. Sing ageng niku anu niku, Pak. Sing nomor 9. Sing nomor setunggal. Bekas. Penting ya sing tanggal ini. Nggih, nggih. Jadi 100 ya. Lagi niku kali tak kok udah pinangan kawet dulu kuwi. Ke guru ki doblangan, Bu. Damel guru ki doblangan. Apa ta? Kuwi koyo larang. Pintale kok itu. Nah, doblangane sang jerone. Sampeyan 20 juta lho sing kebu 200. Apa? Ngono gak sing ngitung to epe. Ini dhuwurku sing kuwi sing omahe tak tumpuk gua sing unggah iki. Tonan tapi yo ono mana. Sing adike, Bu. Dikuan kayak ini. Sih. Setelah. Anu kombung niku nggih. Oke. Kulo kelahiran 75 kok. Nggih kakake kula. Tapi jeneng kula niku kakake jeneng. Kulo niku betul Bu. Oh ya kulo niku umur 26 bulan. Itu baik kaya rapine kaya. Tapi nek tiyang gunung niku lahirane tuwa Bu, tapi niki kaya jagung ora leh udan. Pripun? Nek tiyang gunung niku lho, Gerangan. kaya jagung ora leh udan, modele wonge kempet-kempet. Ora iso seger-seger ngoten. Tapi sehat Nggih, nggih niku pokoke dijalungi sehat niku Bu. Mboten sugih duit lah nek sugih sehat. Tasih hansal gori terus nggih. Anu jenengan Pak nggih. Nggih, itu teri lho Mas Ceng. Tegal teng kota pun langka mboten wonten nggih. Nggih. Kalau ada ini teri. Ya, bapak menit ini kabeh niku tane. Wonten tempat tidur ngono. Nggih. Tiga ayo galin nggih. Rujukan lho Pak. Oh, grujukan wiking niku. Iki Pak gunungan dulu lho Pak. Nggih. Nembe tapung nggih, Bu nggih. Ya, sih. Nggih, nggih. Langsung dandang, Bu. Nggih, niki kelas kula tepe kali. Sinten kilo sakniki, Bu? Non, Sinten kilo sakniki? 17. 17 pundak nggih. Ya, mangko ya tok 20 kene. 20. Dadake ra muat. Mboten muat nggih. Kali tiyang Pak gresik. dari Malang ngono iki ngerti kabeh, Pak. Nanti kan ndake ning Lombokne kan yang jagame Malang. Yo mah yo hukum. Ora tak nggon. Tak nggon bagas kok wong. Tanah sawah dadi ngeten iki. Nggih. Terus kula wingi tugas niku.
Mun kantun lebet ngoten. Oh, itu udah senjata yang niku. Ada mriko? Nggih. Oh nggih. Telon lho, lare telon. Nggih, dadi omahe tanggane kerep. Tanggane atusan. Ini bahasa itu kulo sing dhuwur niku. Musola cepetan. Di sekolahan. Terus tak iki daging. Nggih, lah sakniki sing golek nang anak ya, Bu. Nggih. Gak enak tunggu diselek wong iki. Iku jeneng legi ambek Mbak Mbak niki. Ngawi kenal Ngawi tera. Sinten? Iki lho warung-warung Ngawi. Wah. Ya jadi goro ta Pak sing nang sawah. Lho, yo jalan-jalan. Aja anakku. Wis mundi makku ngeten iki oleh dhewe marung rezeki. Dek biyen oleh duit terus 5 juta 6 juta dinane. Wah, luwih Bu. Nggih, terus sedinane entuk 6 juta 5 juta. Dadak sakniki. Lari terus sampean pinggir alas pol kidul terus. Nggih, leres. Nah. Jadi sampean ki mriku. Nggih. Ngeten kurang jam Pak guringe. Ngeten iki, Bu. Nggih lho, anak coklat nggih depan. Nggih. Aku kene putah ngirine matra-matra gak jane enak. Nggih. Rodok lho. Iki tenan 550 ki nomah sak sesine yo. Yang saya nyerale saiki disrekel neh kuwi. Iki nyerekeli ronggon wong kene. Napa lang. Ronggon atusan. Nah, kok ngosek kan nanti. Wong kabeh rezeki. Nggih, Pak. Leres. Kan terima jungkir wale ra dikemendek ya. Ngono kae. Wong kula niku mboten gadah rencana kuwi. omongan kok wong dolan-dolan. Kaya dolanan ngoten. Nah, ya rezeki ra lawan-lawan to, Pak. Sing ngono kuwi. Ora yo rene. Ning ngoten kok plotosi gak yo ora masak. Nggih. Mak, sampean kita gak duwe pegel. Gak dikesel. Jamune dhuwit lah aku tak biyani ngono. Duit. Ya gawe yo cuma dia nyantai. Iki pengenan iki mung tinggal tahun. Nggih. Kenan aku pengen ogal iki Lombok, dadakan pusat ada palang Tuban ki rene. Bu, kalau bisa bagi saya tadi tempe ki ya ora apa-apa to, Nak. Dah jam 3 ki, jam tengah. Ora nek jam 3 wong ibu. Ibu tapi wis ngaru. Pas di setting ngaru. Biasanya sak meter kurang, pilih tapi kurang biasanya. Niki sing damel sayur lodeh nggih, Bu. Nggih. Biasanya ini congkang janganan iku mboten enten lho Pak. Wis, kamu nggih. Kan gua nggih. Kami panas, kayak ini ngomong deh, kita ada pohon kayak gini. Iki bu ini lebih udah bisa. Ya aku pas tangi kasih ini, baru kok beras mau kita kok. Kamu itu dibutuh? Pak Bayan niku. Pak Bayan. Lu tak saya namanya Pak Bayan? Nggih. Jam 3 Pak, kalau sampai tuntas yang mam niku, Nggih. mantuk. Untuk si begini. Wedi nek bingung ngajeng balik. Nggih to Pak, nek kula iso nek tangklet. Iki ya kurang to, Bu? Iki kurang. Kurang ini kok lho. Nggih, setengah ya kurang. Ya wis kurang kok yo. Mbene nang tambahi. Biasanya ora kurang nek nggae. Lho, sing lor iki masa kurang? Lu kok ndelok ketele iki. Iki kurang jelas nek kurang iki deh. Rezeki yo, kok nek anak wong kasih sayang rezeki kok kene ya nang kuat ngono. Awak kok diterakon meneng sarang sintene, Bu. Iya. Nek mau
tahu bro. Mas kamu tadi kok dikono kasih dulu kok ditewer. Entongnya bunga. Nih, lele, benang kayak sering. Kedua, engkau. Gambar variasi, Pak. Nih. Nggih, gambar variasi. Mungkin puan terus nek ijo-ijo teh. Pak no, Bu. Sik. Kasih asik. Ora ada. Nambah HP cari foto. Min. Nanti bos terus. Ya terus. Sampean sih nang anu berat ya. Mau nang itu bahasa ngomong. Kok bahasa ngomong bos. Bangun. Iya. Cukup kono gini. Enggak. Sih, Mak. Iki kacang wae ya. Kacang wae. Popone songo ngungkan wong sik. Jadi lagi Pak Wader. Cerita ya? Cerita. Ini dan kan. Ini boleh foto. Aneh Mas Rateng. Rateng kita goreng kopi saiki. Goreng kok, nek sini iki goreng. Oh, jadi wong iki goreng kopi. Goreng Bu, nek ini goreng. Tapi goreng kok ganti kok adik. Ini berarti ini kopi kok aneh. Iya, tapi ini kita karena didol apa wedang iki goreng kok udah nom-nom kan, nom-nom. Iki bali pira temen 0, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Lah kok 11 mandi mimi. Iki dhuwur-dhuwur apa? Pas aku pas 15. Nek kok kurang aku. Kok 15 ini 20. Kok kok yang bolong sih dengan praktis sih. Lari-lari sang tipis, nek kanthi-kanthi sih gak seneng, bel. Nggih. Sampun mendak dereng anu, Mak. Apa nak? Anune napa? Sarapan ini iki lho. Sarapane ibu. Nggih. Ndak piye? Regane pun mundak mboten. Oh, tasih panggah anu. Iya. Damel tempe, Ya. nek gosok, Oh. nek aku 13. Pindang 16, wis kuwi. Nggih. Denane biasa Mas 20 apa larang ya wis kuwi, wis regane Regane itu panggah niku nggih. Porsi lengkap nggih, 16. Jamu ambek aku botol karo mami ya 16 kuwi. Sak tae 16. Enten. Oke. Sabar mboten nate nesu. Ini kok es relax es duyane. Paling kula sing nesu, Mak. Kadang. Tapi ki awake mboten purun nyauri. Wis seneng ae Bu wis anu. Asu ayae tapi aku mandel mawon. Kok ora salah siji ngalah piye. Ngoten tapi. Pokoknya kata lho Pak, yang ada itu sisi tunggale api, sisi tunggale itu toyo. Nggih. Nek mboten ngoten nggih halah. Ben rapi. Iki terus Israel kare niku napa? Palestina. Palestina, Pak. Nek mboten penting Ngalah siji. ondek ngalah kita. Ini medannya, Bro, nanti kan permandian. orang gak bete deh. Min, Kamu gak bete. min. Min. Kok kan hasilnya mana ini? Nanti ya? Anu. Aku gak bete. Coba guys. Kencang bagi tadi. Sendok iwan ki musa apa? Kalau wong
Ini mau ada mau. Iki ngaruh nggih Bu nggih. Nggih, ngaruh Pak niki. Sampai sama 5 telu sing cocok iki bagas kok ditambahi to mak jeneng tambahi masih kok dhewe nek punya kawan-kawan kok kelan ngono. Teko mangane ini. Memang sabun ya, Kak? Ini apa ya? Nah ningali lombok ini lho Pak, kula sompokno Pak. Batora. Mergo kuwatah niku. Nggih, saking katahe Pak. Awake wis leso. Sing damel khas niku wonten daun Nggih. bawang niki nggih. Niki sing paling sedep niku nggih tapi bawang gorenge Pak. Nggih. Mboten niku menunggu mboten enten niku nggih. Mboten tek mboten. Berambang 50.000 ya tetep niku goreng berambang ku. Nek niki kangge variasi mawon sing nek niki. Tambah penyedep nggih. Nggih sing sedep niku bawang goreng ta. Oh, bawang goreng nggih. Nggih. Nek niki umpami tiyang damel pakaian kan variasi. Nggih. Aduh, suwet niku disukani bawang goreng. Ini goreng kari sini. Sabtu niku kula nggih goreng, tapi ini nggih goreng malah pun telas. Dino Jumat itu uang salju selan tunggal aku itu nggih, jane prei, mboten prei. Terus seleng lumpuh nggih. Iki dadi enten dereng dengan dereng iki enten tiyang pun pulau umbah Pak, ini pulau baleni mawon. Nggih.
damel adonan apa, Bu? Tempe, Pak. Niki tepung tempe. Tepung tempe nggih. Nggih. Kuliner-kuliner ngoten nggih siji. Nggih. Wong tempe mawon kualan. Kualan. Cinta sih. Nggih. Oh. Kan mboten niku mboten kalih putus tiyang. Senang. Nggih. Ruwate kabeh yo kok nak jase ruwate kabeh lho kan. Jadi apa ini? Malah itu kuman ketujune kan anake enti anake. Jadi papa kayo kono-kono gitu ya kayak mbak gak pilih anake itu. Pun kan saya rumah tangga. Mbar opo e? Nggih. Mbar loro kan. Niki size yo. Nggih? Lemu-lemu. Nggih? Ayu-ayu. Kok yo disusu mestinya yo langsung mawon Pak boten nek usah di aman ibu boten saged di. Iya apa nomornya? Ya jangan kebelo sampean aku men. Kebelo sama monitoran enek. Sampeyan kulit itu niku enggak dari ku. Ya. Apa renek? Nggih. Itu ikut sama SMS kok ya? Pesan. Pesannya tadi. Ini. Trigulis. Iya. 2 kilo le. Wis iso terang kok 2 kilo. Kaprong nih ya. Ini boleh duit. Coba. Kita kok ya. Karena tempatnya wong betul kiri ini. Aduh. Supaya sini mau ngerti apa-apa nang kiri ini. Tak ngerti gitu. Kita ngurus itu kan. Ibu lihat berapa nanti masa tak pakai toko dari mereka nota. Tak kalau ini kok cuma dari Solo dong aku dong. Berarti liburnya teng dinten Jumat Oke. terus gitu anu. Nggih. Tengah dia tang bingung bro. Nah masalahnya di pundi? Masalahnya di pundi? Iya. Sampai tanggane itu tok biji ya sampean. Tong di. Nek bapak mau nganterin ndi, Bu? Mesti tadi mandi. Aku rasain terus mau.
Tambah. Ngalem ki ha. Kasih mae-mae ngoten lho. Pokoke sirai ngelu niku Bu. Nggih, nuwun pangku. Kakung. Nggih. Oh niku pun likur kan Bu. Nggih. Tapi nggih kasih alah ngalem iki. Turene tiang-tiang niku. Kene kok sitok ngoten Bu. Aku bantu. Awas. Es batu berapa nih, Dek? 6. Besar. Enggak katanya gini. Tadi ya. Atau enak ya nama di sana kayak tak boleh mbak ini betul. Nggih. Ini pindang terakhir. Bang kok ketenak-ketening. Kalau begini lagi. Kesel kali lagi. Apa sih masih Ibu? Wah. Aneh kali lagi. Aku nang juga terus. Sik kok. Jangan tamsi terus. Ayo, nama ini. Kawet. Warang gitu kuning itu kawet. Betul toh. Ini mboten gembidang ngeten iki pinten, Mak? 10.000. 10.000. Coba wae. Oh pindang sakae 16. 16 sama tehnya temen ya. Karo tempe karo ini mah 13. Tiga koral ya? Tiga mulanya. Mbak Sindir. Dia bentuk kasak dodol ki mau. Nek dodol. Kok boleh ditinggal? Iya. Kok ditinggal iki? Anak-anak. Dodol kok ditinggal ya. Besok kasak kokos ora kareng neh. Kok kok nang jeno ngene ngelewi? Yo. Kang diparai wis, serang aku iki. Hari iki Des. Ayo kek. Boleh gambar nek warek ora sido. Boleh Jawa. Kok iki komen sapa? Aku kok. Andrane Rano iki. Ira ngabuk nek mak iki. Betul sampe kan.
Aku makan ya, ini rumah ini. Rumah sampai itu. Mana paruh? Cuma ini orang no. Iya, pindah itu ya. Saya, porsinya berapa? Iya, berarti ya. Ya, nak bungkus, sesuai. Mungkin kan bilang, satu kena jangan. Ya wes, bungkus satu kotak. Nek bungkus jangan so, ya wes bedone keri sekane. Dan ibu kari. Iya, soalnya wis kaget. Ambek gorengannya mak bungkus saya. Ya. Oh, sampai jangan nih lho, Mbak. Enggak. Atas yo boleh orang hari-hari ini. Tidak diganti. Nek enek tak ngomong. Soalnya ora target. Ini target segane apa. Masuk YouTube mak. Oh, nggih. Mungkin ini ya rata ke TikTok ya, Mbok. Ayo wis kulo dhewe yo. Sampai tek telu rene gak uman. Masya Allah. Masuk. Tapi ini kebagian toh? Bagian. Bagian. Iya, bagian. Pelumpang. Pelumpang. Nah, cek dulu numpang we. Baju kotoke. Ayo arep kulo ki lha wong sumber jam babat. Terus Gula Singosari. Iya, pinjang pisan. Mana? Pinjang pisan. Di sini gak. yang lamongan gitu. Ini tuh, Mbak. Boleh gambar nek warek ora sido. Boleh coba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya tetap di kuliner Kuwentul-kentul receh. Kali ini saya ada di desa Jaten Cilik ya, Kecamatan Rengel, Kabupaten Tuban, Jawa Timur. Kali ini ada yang Kuwentul-kentul, kuliner tradisional ya, di tempatnya Godeh Pero, Sekolodeh tempe loro, tapi saya tambah dengan pindang ya. Bisa dilihat senang saya ya. Buat kalian yang sudah mengikuti perjalanan kuliner saya doakan diberi kesehatan jasmani, diberi kemudahan rezekinya, dan diberi kesuksesan tentunya. Nah, di sini lur ya, gak usah kesuwen. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima royaktana wa qina adzabannar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah lur. Rempahnya terasa banget ya, gurihnya dapat, terus pedesnya juga pas banget ya di lidah saya. Wajar ya, belum buka saja sudah banyak yang ngantri.
Cukup banget enak ya lor ya. Daripada aku penasaran nanti, aku minta tambah lagi sayurnya ya. Bismillahirrahmanirrahim. Oke teman-teman ya, kalau sudah melintas di kota Bojonegoro atau Tuban ya, wajib mampir di Gudeg Pero. Buka jam 7 pagi, sudah mulai gak kebagian kalian ya. Ini tadi jam setengah 7 sudah didobrak pembeli, karena benar-benar top marko top soal rasa. Saya jamin nomor 1 ya untuk Gudeg Pero ini ya. Nggak ada tandingan di tempat lain, recommended sekali. Oke ya, yang sudah mengikuti kuliner saya kasih info harga satu porsinya itu harga 10.000, 13.000, 16.000 plus es tehnya. Nggak rugi lor, naik gunung pokoknya di pucuk gunung lokasinya ya. Bisa dilihat ya, antri-antri luar biasa ya. Buat kalian yang sudah mengikuti perjalanan kuliner kentul-kentul receh saya ya,
Saya doakan diberi kesehatan jasmani, dimudahkan rezeki, diberi kesuksesan tentunya. Akhir kata saya ucapkan banyak terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.